Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ini adalah Dailah Ta'ala Al-Fatihah. Ila hadrat Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadrat al-qudab syamil maqam al-ghawati al-azam sultan al-awliya syekh Abdul Hasan Ali Asyadi. Wa ila hadrat mursyidina Rabbi Rahina Mawlana al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hasim. Khususan Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadrat masyikhina ustadzina ma'alimina walidina. Khususan Syekh Darul Tauhid Hasaniyah. وإلى حضرة الشيخ بهذا الكتاب تنبيه الغافلين الشيخ عبد الليث ناصر بن محمد سمرقند وأصولهم وفروعهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به بعلومه ومدنا بأسراره وعاد علينا ببركاته في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى وأعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. Wa'budu lan padha nyembah sira kabeh Allah ing Gusti Allah. Wala tusyriku lan aja nyekuthakna sira kabeh bi kelawan Allah syai'an ing suwi-wiji. Wabil walidaini ihsana wabil walidaini lan bagusia wong tuwa loro ihsanan lan bagusi temenan. Yani ngersakake sinten Allah wahidullah wa a'budu. Wahidu. Becik nyuwijiake sira kabeh Allah Gusti Allah. Wa'budu lan nyembah sira kabeh ing Allah. Wala tattakhidhu lan aja ngalap sira kabeh lahu maring Allah syarikan ing sekutan. Wabil walidaini lan bagus ya sira kabeh kelawan wong tuwa loro. Ihsanan kelawan bagus temenan. Yani ngrasakake sinten Allah. Wa ahsinu lan becik bagusi sira kabeh ilal walidaini maring wong tuwa loro ihsanan lan bagusi temenan. Wabidil qurba wa yatama wal masakin. Wabidil qurba lan ono ing pira-pira sanak kerabat wal yatama lan pira-pira yatim, cah yatim. Wal masakin lan pira-pira wong miskin. Yakni ngersakake sinten Allah ahsinu bagus ya sira kabeh ila dawil qurba maring pira-pira sanak kerabat. Bisilati kelawan nyambung hubungan kekerabatan. Waladiyati lan atur-atur. Wilal yatama maring pira-pira cah yatim. Wal masakin lan pira-pira cah miskin. Wong miskin. Bisodaqah lan sedekah. Bil qaulan kawan ucapan al jamil kang bagus. Wa ibni sabili lan maring ibnu sabil. Yani ngersakake sinten Allah adhifa ing tamu an-nazila kang leran. Bahwa utawi ibnu sabil iku marun wong sing lewat ditoriki dalam dalan. Wal jari dzil qurba wal jari lan tangga dzil qurba kang duweni hubungan kerabatan ijek enek hubungan kerabatan. Yani ngersakake sinten Allah ahsinu becik bagus ya sira kabeh ilal jari maring tangga alladzi kang bainaka kang ing dalem antarane sira bainahu lan ing dalem antarane jar. Qarabatun bainaka kang ing dalam antarane sira bainahu lan ing dalam antarane jar qarabatun utawi sanak hubungan kerabatan. Wal jari lan tangga al junubi kang adoh. Yakni ngersakake sinten Allah al jara ing tangga alladzi kang wa kang utawi alladzi iku ajnabiyun wong liya la qarabata yang ora ana hubungan kerabat iku maujud bainaka ing dalem antarane sira bainahu ing dalem antarane sira ing dalem antarane mau alladzi cek pembahasan mengenai tentang
tangga atau hubungan kekerabatan. Jadi Allah dawuh sing unik ngene. Wa abdullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana ila akhirih. Sira kabeh supaya padha ibadah marang Allah. Lan aja nyekutake apa wae marang Allah. Lan bisa mbagusi wong tua loro, tegese sira kabeh supaya padha nyucijake Allah lan nyembah Allah. Iki awak dhewe nek ngaku iman ning Gusti Allah, ngaku awak dhewe Islam, iku ya kudu duwe bukti. Dalam artian aja sekedar ngaku-ngaku Islam tok, aja sekedar ngaku-ngaku iman tok, melainkan ya kudu enek buktine. Dengan cara apa? Ya dengan cara taat apa wae sing diperintah Allah. Ninggal apa wae sing dilarang Allah. Wa abudullaha wa la tusyriku bih. Sirape supaya ibadah aja nyekutokno Allah. Jadi taat maksud taat ning Gusti Allah iku adalah dengan cara awak dhewe nglakoni ibadah. Awak dhewe gelem salat, gelem ninggal maksiat, aja sampai nyembah saliyane Allah, aja sampai percaya hal-hal sing berbau musyrik. Intinya batasan-batasan syariat sing memang wis ditetapkan syariat lewat Al-Qur'an lan Kanjeng Nabi, iku awak dhewe kudu taat. Iki adalah bukti bahwa omongane awak dhewe iki ora mok aku Islam, aku iman, tak melainkan dengan cara membuktikan bahwa iki lho iman sing bener-bener iman iku ya apa? Iman sing ora sekedar omong kosong, melainkan ya dengan adanya pembuktian iku ya apa? Ya dengan cara taat karo syariat. Wa tusyriku bih. Terus lan bisa bagusi wong tuwa loro, tegese supaya padha nyuwijikake Allah lan nyembah Allah lan aja gawe sekutu marang Allah lan bisa temenan bagusi wong tuwa loro. Iki bagusi wong tuwa loro iki wis ora sekedar dianjurkan, melainkan wis memang seharusnya sebagai manusia sing duwe wong tua iku wis memang harusnya dene taat ning wong tua loro. Jadi birrul walidain, taat ning kedua orang tua iku mungguhe syariat iku ora sekedar anjuran, ora sekedar sunnah, melainkan iku adalah keharusan, kewajiban sing wajib kabeh wong Islam, kabeh menungso iku ngakoni iku. Lan bisa mbagusi sanak famili, bocah-bocah yatim lan wong-wong miskin. Bisa mbagusi para famili kanthi nempung lan hadiah. Lan bocah-bocah yatim lan wong miskin kanthi sedekah lan ucapan kang bagus. Dengan cara apa awak dhewe bagusi sanak famili? Iki dadi ngene. Sanak famili utawa hubungan misal kerabat lah, tetangga. Intinya orang-orang sing berada di sekitar awak dhewe utawa sing jauh awak dhewe. Dalam artian ijak enek hubungan karo awak dhewe. Iku awak dhewe kudu iso njaga hubungan silaturahim. Jadi hubungan silaturahim antara awak dhewe karo sekitar, bae karo tangga, atau karo kerabat, iku kudu iso dijaga. Kudu iso baik. Terus sampai hubungan karo sekitare elek. Nah kan saumpama rusak pun awak dhewe kudu memperbaiki. Saumpama misal kono ngerusak hubungane, awak dhewe yo gak entuk melok merusak. Awak dhewe tetep kudu terus memperbaiki hubungan itu. Jadi meskipun wong liya ora seneng karo awak dhewe aja melok ora seneng. Misal wong liya, misal kerabat awak dhewe benci awak dhewe, utawa ngrusak hubungan apike awak dhewe.
Ku awak dhewe aja melok benci, aja melok ngerusak. Dan artian yo kono ngerusak yo ben, ngelek-ngelek aku yo ben, benci yo ben. Sementing aku ora melu-melu ngono. Aku tetap memperbaiki hubungane, ngono. Kene ngono. Dengan cara apa ya? Dengan cara misal sekedar berbagi, bahagialah, berbagi harta lah, intinya sing menciptakan hubungan baik dengan sesama. Awak dhewe kudu pertahankan. Terus selain hubungan kerabat, apa meneh sing kudu dijalani awak dhewe? Yaiku cah-cah yatim utawa wong-wong miskin. Jadi bocah-bocah yatim utawa wong-wong miskin, iku yo awak dhewe kudu iso nyenengno dengan cara nganti sedekah lan ucapan kang bagus. Nek awak dhewe gak iso ngekeki apa misal, minimal omongane awak dhewe dijogo. Dalam artian aja sampai satu kata dari lisan awak dhewe iku menyakiti perasaane kono. Nek wong miskin ya awak dhewe berusaha kudu bahagiano, wis sekedar iku ngrangkul. Dalam artian ya ora kudu karo dhuwit, bolak-balik bahagiano wong fakir miskin utawa bocah-bocah yatim iku minimal awak dhewe omongane ora nyakiti, iku insyaallah wis termasuk apik. Luwe-luwe nek gelem sedekah, iku kanthi intine kebutuhan pokok sing kono durung duwe, misal makanan utawa sandang, iku awak dhewe iso ngekek iku malah luwih apik. Lan bagus ya Ibnu Sabil, tegese wong sing mertamu marang sira. Jadi tamu-tamu sing bertamu ning awak dhewe iku ya aja, intine awak dhewe kudu sebaik mungkin iso melayani tamu-tamu iku. Aja mentang-mentang kono tamu ya sak karepmu to, kono tamu kok kene sing duwe omah kok. Aja ngono. Justru nek mergo dekne adalah Ibnu Sabil, mergo dekne adalah tamu, maka awak dhewe ya kudu berusaha memuliakan ya. Ibnu Sabil yaiku wong sing lelungan lewat omah sira. Mesti lewat mbok iku intine awak dhewe kudu berperilaku baik terhadap seorang tamu. Utawa nek ora tamu ya paling gak enek wong lunga kebetulan lewat omahe awak dhewe iku ya awak dhewe kudu menghargai, kudu apik. Syukur-syukur nek kon mampir dhisik gak apa-apa. Bisa mbagusi tangga parek, tegese tangga kang ana kefamilian karo sira. Lan bagus yo marang tangga wong liya famili. Jadi intine wong-wong ning sekitare awak dhewe, mbah iku kerabat utawa bahkan ora enek hubungan kerabat, dalam artian sekedar tangga biasa. Mbah iku ndekne wong sugih utawa wong miskin. Ning kene sing ditekankan wong miskin, wong fakir miskin. Ya wong sugih ya sekedar awak dhewe apik mah. Iku intine sekitare awak dhewe kabeh gak terkecuali. Iku awak dhewe kudu iso njaga hubungan baik. Aja sampai wong-wong iku ngerasa terancam mergo eleke awak dhewe. Aja sampai wong-wong iku ngerasa benci karo kelakuane awak dhewe. Jadi awak dhewe gimana kudu iso njaga perasaane wong-wong. Tapi yo balik-balik di samping awak dhewe njaga perasaane wong, iku ya awak dhewe kudu njaga posisine awak dhewe. Aja sampe ngene. Aja sampe awak dhewe berantakan tapi demi perasaane wong. Jadi intine kudu seimbang. Awak dhewe golek penake terus wong-wong liya sing sekitar awak dhewe ya kudu penak mergo awak dhewe. Intine ngono. Wa rawi'an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala al-jiranu thalathatun
faminhum man lahu thalathatu huquqin wa minhum man lahu haqqani wa minhum man lahu haqqun wahid wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.